Ki nek kaya ngene iki njur piye nasibe wong Bandungan ki jajal. Kahanane sepi kaya ngene iki. Ki awet esuk mau jan babar blas ora ana wong mlebu sisan. Wis ki nek kaya ngene iki ora memprihatinkan ki jajal. Piye nasibe wong Bandungan nek kaya ngene iki. Biasane pasare untel-untelan ora iso diwiyak. Saiki kena nggo playon. Kena nggo sirigan, kena nggo reokan. Nah, iki dipirsani para sedulur. Piye kahanane Bandungan nek kaya ngene iki? Apa ora kelaparan jajali? Jan mesakake tenan yo wong Bandungan iki. Iki dipirsani iki. Dari penjuru depan sampai belakang wis ra ono wong babar blas. Anene wong toto-toto wae Mbak Tini ket mau toto wae ning rano wong sing ora arek jajal iki masih malah tersenyum ora gelem belanjani to jajal. Nah, iki jajal. Ki jajali nek kok ngene iki ra ono wong tuku ki piye? Enenge wong toto wae ket esuk mau ra ono sing ora arek. Nah, iki jajali iki. Ki nasibe wong Bandungan kaya ngene iki jan ora memelas apa jajal. Ki oh, ki rasakno iki. Ki ming do ngalamun do sawang sinawang sijine nyawang sijine sing kiwa nawang sing tengen nyawang sing kiwa aja. Padahal nek rame wae ora kena diwiyak wis to. Ki nek ngene iki piye jajali kok ngene iki. Dipersani dari ujung selatan sampai ujung utara. Dari kanan ke kiri ki malah asik hitung-hitungan. Ki mencet lah ki dadani. Piye jajal? Ngene iki kan ora ngapusi to aku, Tru. Iki dipirsani tenanan iki lho. Nek ngene kan aku ora ngapusi. Keadaan seperti ini pasar Bandungan. Lho, iki kabeh do termenung. Wis karo sapa? Jajali kok ngene iki do termenung kabeh jajal. Tatanane jeruk ya isih apik. Dalane sepi ra ono wong. Iki tatanane salak nggone Mbak Umi ya isih apik. Lho dalane ora ana wong iki delok iki, Bro. Ki aku lak ora ngapusi to, tenan to. Ki jeruke nggone Mbak Yayu ya isih rajin. Iki gulane ya isih tatanan rajin. Iki nggone Bu Santi jeruke ya isih rajin. Iki Bu Santi malah termenung kaya ngene iki. Oh. Wih, do silaturahmi. Sing dodol nang kulon dadi nang etan, sing dodol nang etan dadi nang kulon, sing kulon dadi ngalor ngidul bingung karepe dhewe. Sekian dan